Sopo maneh telepon iki? Waalaikumsalam. Iki kula badhe perlu teng jenengan. Lho kula tasih teng kandang. Ya napa? Sak mami ketemuan mawon. Kula celak mboten tepi niki teng Kuci Cafe ini lho, kepanggihan teng Kuci Cafe ngoten awis. Iki ya. Teng kunci kafe Gunung Kunci niku Agus. Nggih, teng Gunung Kunci niku. Kula rantos mriku nggih. Nuwun. Monggo. Nggih. Apa Mas? Wonten apa Mas? Kula niki enggak ada perlu. Wonten perlu apa sampean? Kula niki wonten masalah Gus teng griya. Masalah nopo? Kenapa nggih? Masalah keuangan, Bos. Darurat niki. Ini kan dinten Senin. Iki sampean teng saderenge dhuwur sampean teng kemantren. Nggih. Enten sarate. Nggih. Sarate nggih mboten kathah. Iki sampean beto sepeda kali kali kakak.